Oh my god. Eh, Om. Ngopo iki kowe iki? Ujunge weteng wae. Ngeleh po? Hah? Walah, Dede. Senengane kok ngeget-geti lho. Iki lho. Aku iki lagi mat-matke wetengku iki lho. Mat-matke kok saya gendut wae lho. Oh no. Jan wis. Alah. Ngono wae kok dipikir. Wong gendutku iki montok kok. What? Yo ora. Mung kebablasan. Daripada kuru, gelem kok kowe. Yo ora gelem lah. Alhamdulillah aku iki gendut ngene semening sehat. Oh yeah. Daripada kuru, langsing. Rung rabi-rabi. Huh? Lah maksudmu ki opo e? Tekan rabi barang wis rabi apa arep pengen rabi meneh we siji we ra entek-entek takilan arep rabi-rabi ayo ora no wong biyen ki aku kurui jebul sing tak pangan iki ning harapan palsu mangkane aja dipikir nemen-nemen dipikir ya loro dirasake ya malah loro. Loro tambah loro papa. Malah tambah-tambahan. Lah piye sih, Dek? Tapi ya bener kok, Dek. Donya saiki wis tambah tuwek. Arep ngenteni apa meneh? Wis wayahe padha nglalekke mantan, Lur. Masuk, ya ngono kuwi sing tak maksud ki. Jenenge pasangan. Yen ora pas, yo mung dadi angan. Ora. Ayo mesti no. Lah, suwe-suwe kok ade nglantur yo, Dik. Ayo sakarepku.